Wong sing neng sandengmu ben melu krungu. Susu isik. Tak susu isik. Piye tenane? Nek sampean kok jujul. Apa aku salah? Yen aku kondo. Ya. Dia mungkin menengak balang mik lho wingi. Enggak iya lho Raito. Aja marai geger. Kula tak ganti weh anu olahraga ngono weh. Berita olahraga. Olahraga antara Gatotkaca dan Dursasana. Gatotkaca olahraga di atas, Dursasana di bawah. Lho. Sik to, iki tangane kok iso tembus ki. Wah, reporter kok pecicilan. Eh, rasa cerewet. Dursasana ternyata kalah main dengan Gatotkaca. Wah. Sehingga Astina kegulan sampai 5 kali. Sik to iki sing diberitake iki olahragane apa kok ngerti-ngerti kegulan iki lho. Berita kok ora mungguh belas. Ini adalah kok cerewet to. Iki olahraga dakon. Dakon kok kegulan iki piye jane? Karena ditembak yang muka, jadi sehingga dia kalah kecik. Nganggo ditembak barang. Kalah kecil itu sehingga yang bermain itu kalah. Yang dapat menang itu adalah Gatotkaca. Baik, kepada mitra televisi dimanapun Anda berada. Baik, rada halus ini. Kali ini kita akan memberitakan seorang ibu melahirkan 15 bayi. Dan tentunya bayi tersebut dibagi-bagikan seperti sembako. Dan tentunya buat mitra televisi yang ada di rumah, jangan kemana-mana, jangan beranjak dulu, karena kita akan kembali lagi setelah 3 hari kemudian. Terima kasih. Loh. Kok 3 hari? Loh, ya suwe no. Wah, ini ramu tutenan nih. Enggak. Kembali lagi, sebentar lagi ngono lho. Iklan, ono kok kembali lagi 3 hari iki apa ya member saja iki. Baik, berhubung 3 hari kelamaan, tentunya kita kembali lagi di dalam berita tanpa wacana. Dan kembali lagi kita beritakan lomba 17-an. Wah, gayeng iki. Gayeng. Pada kesempatan 17-an di tahun 2021 kemarin ada perlombaan semacam panjat pinang. Weh, ya ya ya. Dengan tinggi 1 kilometer. Dan tentunya. Pitower apa panjat pinang? Kiki geger endang dud, mbok protes berita, mbok protes mengkarek rungok, kiki kok rewel lah kiki. Ya ya. Gelem tak kayak berita lah. Ya mas. Nara gelem aku mutung. Mbok dibuka. Oh lah jaluk nganu kiki kok pindah weh. Iku dunia kiki. Nah, kudune kowe sih. Sinyale ora apik. Pas anu, kowe. Ya no. Ya iya no. Ora ngono to. Nek berita bal-balan iki kowe. Iya. Nek berita bal-balan kowe, nek berita dangdut iki aku. Aku nek bohong ngono. Lah ora ning ngono iki malah wayah berita kok nyetel berita. Diomongi kok sing aku bohong to. Engko nek wayah bal-balan, kuwi sing nyiarke kowe. Nek dangdut iki aku. Lah berita kowe nek kok. Lho, diomongi kok kowe kacamatane gede aku lho. Ora iso. Lho mesti awas aku. Nek kandelaku. Wah, aku nako pas. Piye ta kowe? Ora iso. Diomongi. Baik, Dio. Apike iki tak dialekke wae. Dialekke ya. Ah, tak setel meneh gen nyanyi bareng gen lagu lho iso gayek lek. Nah, nyanyi-nyanyi kono. Baik. Kembali lagi di Nuansa Dangdut Religi. Okay. Kita hadirkan satu artis dengan multi talenta dengan berat pukulan 1 km per jam. Kali ini kita hadirkan Bung Jo Leno. Oke. Okay. Ditipine tak sawang rada ora anu iki, rada pucet gen rada berwarnane apik. Ya, nyanyi, Pak. Ya, kami akan menyanyikan satu buah lagu yaitu lagu religi toh. Religi. Nah. Kita hari ini bernuansa religi. Toh.
hatiku ana limang perkara kang sepican. Maca Quran sakmanane. Baik. Tentunya pada kesempatan malam hari ini sang presenter kurang. Lah ngono wis rada apik iki, rada mending iki wis. Wis rada mending iki. Wis. Jo. Tipine ajur, Jo. Iki korban lain. Baik, kita siarkan. Ini adalah judulnya TV penganiayaan. TV penganiayaan. Dan sebentar lagi akan kita hukumkan mengenai pasal penganiayaan dengan hukuman dengan pasal 3315. Ono pasal kok 3315? Ngarep ngrungokne lho. Ngarep ngrungokke rewel to aku iki. Pasal 3315 ki apa? Akan dihukum yaitu berjalan kaki. Berjalan kaki piye? Berjalan kaki selama 100 kilo. Wah, berjalan kaki. Bukan tolong bledos no kuwi. Masa hukuman kok. Karek gremo apa moh? Loh, ana kok nganu reporter kok nyeleng-nyeleng. Sing dihukum iki kuwi kok. Sing dihukum iki kowe kuwi. Ora sidang no. Lho kok ora sida piye bacot mbok omong ke. Anu, TV-nya diralat. Loh, TV kok diralat piye maksudmu? Saiki aku bacot dadi korban lho. Hati-hati kowe omonganmu kuwi. Lho ora iso no. Lho kok ora iso piye wong bacot diorek-orek koyo ngene kok. Wah. Ayo dhewe iki bayaran piro? Bengi iki bayaran piro kok nganti diorek-orek koyo ngene iki? Bayarno. Ora ngono. Lah saiki dirilangi koyo ngene. Kok nganti dihukum entek. Geger ae ngopo? Iki nganti 100 kilo iki piye? Iki masalah harga diri lho. Iya no. TV-mu konslet. Iki masalah harga diri. Lho. Harga diri, harga diri ta. Aku lak nggur dijalui tulung kanca to. Kowe iki wong tak kokon aja do padu. Lah iki ngeyel banget tok. Ana TV mbok cak jagongan. Lah iya. Iki Joleno iki ngeyel banget iki. Kok ngeyel to, Jo? Sing ngeyel sapa? Kuwi manut to sing nom. Manut sing nom piye? Wong sing nom iki ya ngeyel dihukum sakmene keberatan. Mau lah, porsine lak wis enek dhewe to. Kowe nyiarke berita, aku nyiarke dangdut. Lah iya. Lah iya. Lah kok malah rayan koyo ngono iki piye? Aduh, jante. Kok lindes rodo aku. Wis ora TV-TV yang bosok kowe iki. Mace wong bayaran piro koyo ngene iki, Go? 1.500.000. Piye to ngene? Jebule iki. Dombe. Jebule iki cah loro iki to, mbok kon ngakali aku ngono. Ora takon iki tak kon ajar. Sok ben lek mlebu TV ben ora kaget ngono lho. Apa ya nek ngono kok mulo kok eyel-eyelan ket mau ora peneran. Lah wong kowe iki wis gerah dianu kok ya. Dia panggap seteli wae. Sejule urung tak bayar mau. Ayo balekke dhuwitku. Ana saweran kok mbok jujuli iki karepmu piye? Ya sesuk 10.000 ping pindho mendi gorene. Wong kok ora beneh belas. Nuruti bawae malah remuk. Ucul kabeh iki lho. TV ya ngene iki lho. TV. Ora TV pisanan. Endi gorene? Maju. Yo. Nih. Kok kok dhuwitku saiki? Alah iya lho. Meku barang iki. Alah, Allah akeh. Mudar kabeh koyo ngene iki nganti. Baik diberitakan. Alah wis, rasa. Api lho beritaku mau. Api apa? Buat baik kok ae. Dadah. Kowe tak pancal. Ganti ganti. Balik kae kah remote. Wong kok senengane ngakali kanca ae ketek. Oh iki munggo hiburan kowe ben seneng kok. Jarene kok lebu TV malah remuk ngene iki piye? Saiki langsung. Langsung apa? Langsung remuk kuwi ya. Jo. Mengono, Jo. Malah kaya ndayak. Pelok-pelok. Pelok, pelok, pelok. Mingkar, nah, minuh. Wes, Jo. Mingkar, mingkuring, akoro. Mataku malah budek iki. Tempatku malah budek. Kang. Eh, saya diganti kacamata. Kaya kowe ngono kuwi ya, cilik ya. Apa? Karena karnan mardi siwi.
sinawong ras mineng kita. Suarane kung banget penak empuk. Penak di rumah. Kowe iki ngapa ning kono kok iso. Ayo rene. Sinu bo sinu karto mreh katarto pakartine ngilmu luhur kang tumrap neng tanah Jawa. Ya bareng bukan bareng iya ra Kang jirulu bareng agama agame ngene ya hiji loro telu agama agame aji ngono ya. Oh ya jirulu agama agame aji. Wah apik suarane iki Jan Jan mare blero sapa kowe lho lha mbok dites vokale di anu dicoba lho agama agame aji. Oh iya angkatane apa a a a a lho yo pas ngono lho ayo Jan yo a a lho yo pas a ya ji rolu Agomo. Ya pales kowe. Lah wis no lho. Hei. Ning nono ning. Go. Kowe iki wong arep nembang. Kuwi antarané kene, kene karo kuwi dirasake ngono. Dipaske, dipadake ngono. Lah aku ngrasake kuwi pre yo amis kowe iki kok. Ora maksud iki tiningane iki sepiro ngono kok iso. Lho lah mau angkatane yo wis nyoba lho. Cilikin kok. Sampeyan lho. Pas, weh, weh, bro. Ini so, mas Pore lo, angel mau diajari lo. Galak-galak to. Abah, wah solar apa mui? Apa mui solar ibu? Apa? Solar. Melu aku yo. Nanti. Tak ada L 300. Ngono ya, yo, coba pegang sepeda. Yo. Lo ya pas. Ayo. Coba kowe. Ah. Ayo lihat sepeda. Ah. Kok enak sih nyisih, jadinya apa tuh? Oh iya iya iya. Maklum. Jiro lu. Aku mau aku. Salah kewe sih. Wis, kowe nembang aja. Eh mikir. Lu mau angkatan ya wis pas lu. Wis nembang, tutup nih. Agomo ki mang. Agomo agemeng. Aji. Sing gayeng to. Lagu anyar iki. Lagu anyar yo. Gundul gundul. Lah kapo kok iso gundul gundul pacul. Aku paling kuwi yo. Lagu anyar iki. Mas. Iki lho lagu anyar. Lagune jenenge. Lagune The Purple. Wah, puh puh puh. Apa? Apa? The Purple. Oh, The Purple. Kulo legendaris kuwi. Rock, rock. Rock dangdut judule aja dipleroki. The Purple iki aja dipleroki. Jawa. Oh iya. Oh iya iya. Mas, mas ngono kae ta. Oh iya. Adi. Hey. Tinggal kapribat dan katimuran mako kekeri enggama mbok yo sing eling iku budaya yo yo Mas, mas, aja di pleroi.
tingkah lakumu kudu ngerti coro. Ojo ditinggal kapribaden ketimuran. Mbok yo sing eling eling bapakku iku budaya panjenengan kandhamu. Aja dipleroki kowe albume Panpel. Panpel untukmu ora imal lho. The Panpel. Oh sangit Panpel. Iki legendaris kuwi. Monggo. Iki. Ja. Aku ngejakan. Monggo. Ngejak-ngejakan. Ngejak. Ngejak toprak-toprakan kowe. Dengarane basa kowe. Wah, gite iki apa wae dhewe iki lodruk ngono kok. Lah, saderenge nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, tak pangapurani kok. Oh, ya sing ngapura sapa? Ora dadi ngopo wis. Kowe aku kakange kuwi adine. Oh iya. Sami kasugengan sarawuh panjenengan. Alhamdulillah. Aku ya paringan sehat. Wow. Waras. Lah yo. Ora ning apa-apa. Yen basa ketemu entuk pangestumu tanpa nono. Itu pangestu tanpa nono piye kowe iki? Sing ketoprak ngono lho. Kowe iki omonganmu ki ora rasa kembang bukti konjuk Kanjeng. Iya ya ora ora dadi ngopo ya. Siap. Ampun. Sing aturke iki sapa? Aku mau lho Mamon. Sing teko ku lho. Monggo. Iki ketoprak ora nganggo petruk-petrukan. Kok petruk iki to? Angel mentok, Jo. Nyulek tanggam. Angel mentok kuwi. Lah piye? Urusane kaya ngono kuwi. Diomongi ngono lho. Buri mek lah. Buri ku ngapa ora dibuntut kok. Geger, burine geger. Ora tak jewer, tak jewer kapok kowe kok. Baris, baris, baris. Wah, baris kecil lho. Kowe nyoba baris? Loh, aku tau dadi komandan klepon kok. Kleton. Klepon. Baris yo, baris. Ya. Siap. Krak. Eh, iki baris ngendi sik iki? Model Indonesia. Indonesia ya, weh. Eh, baris. SD. Bukan apa aku? SD. Yo kabeh no? Kabeh. Wong loro. Wong loro baris kabeh no? Sugro. Sing tenanan to, Jo? Sop krak. Nah. Balik kanan. Krak. Rono to? Rono. Ji. Ji. Aduh. Kebablasan kere. Lah piye? Lah poket mau nek kene kok kebablasan. Lah aku lek rono mbok tinggal. Jenenge ora balik kanan kuwi jenenge muter. Nah, aku lek rono mbok tinggal. Lah aku nek madhep rono kok mbok tinggal dhele. Dirungokke ababane tok niki nyut pangapunten iki. Ya ora apa-apa. Lah cah angel kaya ngono yo. Jojo tak. Wah. Ayo sing tenanan yo. Aku kene iki nggur kibur jalan. Siap, gerak lek. Siap. Lek. Halo lek. Eh? Bosa Madura lah. Madura no? Madura aja, bosa Madura. Siap gerak li. Apa? Siap gerak li. Lah iya wis. Cang kecer. Hah? Eh cang kecer ki? Cang kanan lho, cang kanan. Oh, bahasa cang kecer. Siap gerak. Balik kanan, gerak. Li. Li barang. Iki ono krono. Iki balik kanan kok ndase keri iki piye kok jagi. Lah kok sebelah tinggal delik ya. Tinggal delik aku. Oh. Aku tak padu krono. Kok buat tinggal delik? Wah, aku iso. Eh, iso kece kowe. Oh, agite. Angel metu yo. Ora balik kanan ora campur ndase. Ora campur ndase piye Angel metu yo. Angel ora campur ndase. Tak tindase sedek kaya ngono. Lah, mamang kok ngabari. Ah, ora tas-tas weh. Siap gerak. Lencang kanan, gerak. Atuh. Yo lengene iki lho. Tegak, gerak. Setengah balik kanan, gerak. Aduh kuwi seprapat, setengah iki kurang muntir sithik. Oh, muntir ngene. Oh. Neh. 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 Muntir ngono no. Muntir. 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 Gerak edi. Gerak. Angel Fias wajah iki. Muter-muter ta ya kur ngene-ngene. Yo abane ngono. Piye? Malah emosi. Ora ngaku gerak, kok ora iso ngene. Siap, gerak. Jukit. Apa kuwi jukit apa? Maju sedikit kere. Oh iya. Jukit, gerak. Durkit. Jengkit. Rodok muter sedikit.
Ini bahasa apa? Pokoknya ora genah kuwi. Muter iki lho, muter. Lah muter iki apa ya nek barisan obobone muter iki piye? Wis basa Jawa. Balik kanan, gerak. Tenanan, tenanan. Nah, sip. Maju, jalan. Ora maju, mundur. Mundur, dhewe, mundur dhewe, mundur dhewe. Aku roh Agus Cobros. Iya. Sopo-sopo. Mas aku nek sedo gegojek kan ora ngerti wayah iki. Ah, betul ora niku mager kadu ngeten-ngeten, Pak. Nggih. Ah, jodo kadu gebuca lucu. Wes, ora guyon. Nggih. Bogang bawa iki sapa iki? Ha. Gendon. Kowe jare mencos. Ora, gendon rong lek. Gendon lek Solino. Lek rong dhewe. Gawane padha rampung. Sampun. Sampun. Ya. Sampun. Aku bakal linggal-linggar salira tumuju ning Sabta Pratala. Kula sing tak jaluk senadyan kowe kabeh abdi nanging kudu melu jaga katentreman ana ing Malawapati. Wis tak jaluk. Bogang, aku bakal sowan ana ing ngersane Kakang Pikulun Nagaraja. Oke, tansah kistaken dawuh panjenengan. Bogang, Semar. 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 Ae dhewe. Sopo? Jaga. Semar, Semaran, Semar. Semaran itu Bagong. Itu li ojo lali jareng dino iki awake dhewe ditindere kidoro nggih ma alon-alon ya dule nggih sedika dawuh nyemani marane kerekno kidoro petro nggih nitakne dawuhe rama ayo awake dhewe kudu jaga ning kene ya ya ali rong mlaku ba Oh nek iki asli ya iki. Asli makune. Asli nek. Asli makune. Iki makune asli ngono kuwi. Asli angel iki. Saiki kowe ganti. Mlakune gareng iki piye to? Petro Bagong. Ya, gerengku. Ya. Dereke dorone piye ta? Ya. Mlakune prayo ngene to. Awut ngene iki lho. Piye to? Oh,